ya Mbak. Nggih. Direncangi sanese sinden Mbak Endah angsal. Nggih, angsal. Yang ngoten. Nggih. Nggih. Angsal. Monggo Mbak Endah. Mas Gading niki minangkani Mas Gendalu. Minangkani pangurutan saking sinten niki? Saking panitia. Saking panitia. Tembangipun podang kuning. Podang kuning. Nggih. Langsung napa? Langsung mawon. Langsung mawon. Nggih. Pripun Bu? Oh, bawani. Nggih. Penonton kecewa. Lah nggih, monggo bawani. Aku sik ya, Mbak. Kono ya. Aku sik ya ora apa-apa. Ora apa-apa, mboten. Monggo dipun nganu. Nadyan wujud tembung peksi alus manis neng semake wasuwenggan kula goleki si podang jenar iba bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo
panitia. Nggih. Nggih, sampun. Empun to. Napa niki sekalian sik liwung? Nggih. Mbak Orisa. Cangi sinten melih? Bu Prastiwi. Nggih, derek. Prastiwi, Pak. Nggih, monggo, Bu. Kalian niki enten kertas melih. Angkringan Pak Leo mau nyanyi karo Mbak Anting Labang Sih arep nyawer 50.000 lho. Sak demokan 50.000. Monggo. Nggih, hibar niki. Monggo Ibu. Jan lek kemayu. Kersa nembang liwung nggih, Bu. Ayo kudu gelem. Nggih. Lah tok jak eno. Mengke goyang megol-megol nggih, Bu. Oke, siap. Kalih Pargio. Pargio. Pargoy, Oh, pargoy. Pargioi. Ngerti ora kowe Pargio? Ora. Hah? Ora. Dalang enem kok Pargio ora ngerti. Ngerti ra? Ora. Ora. Ngerti ku Bagio. Bagio. Oh, ayo Kak. Wes, angel. Nggih, monggo, Bu. Ah, monggo sing dikon kowe kok aku. Oh lah. Aku nak sebagai pengikut. Ya ben dalange atos aku ya men atos. Ndak ra iso ngimbangi. Lah, monggo. Nggih. Dadi liwang atiku. Dolanan neh wong tuwa. Ben kowe seneng so puas. Nggih. Sabtu Patika.
Pradana. Nggih. Terus apa iki mau? Nah, karepmu. Wah. Madiun Ngawi. Sing kang nembang Mbak Agnes, Mbak Anting, Mbak Neti. Nggih. Monggo. Madiun Ngawi. Nggih, Madiun Ngawi. Wah, Piye ta iki? keyboard, Keyboardnya semuni lho. keyboardnya wis muni. Klontang. Ora klontang-klontang. Lah ngono suarane Ngece. tadi. Pak Dalang ya. Iyalah. Ya, Percaya. buka celuk. Ngeral. Ya Ting yo. Ayo Ting. Ayo Ting. Senengane makane aku nyapa to jane. Ora kan sayang karo kowe makane. Ayo. Modelan Mas Jano sayang. Wah, Onone wing kuwi sing digoleki ana. Yo. Yen aku kangen karo sliramu. Tepuk tangan dong. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jarangmu neng atiku